Banjir saking Dareni campur sari klasik ngepari Rinumpoko Nimas Ayu Tisnawati Ahai. Yuk yuk. Halo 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 halo. Yenok ini nok. Pekaramane pengendang. Nggih. Angger neng dindi nek sing tak atur iki sliramu mesti garapke iki. Padune kari dhewe kan suwoke penak. Dedang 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 untung. Nah, iki lho, si digolek iki ikine. Nggih. Pokoke betake Kang Debyo, Ki Renggo Sudebyo. Nek ora nganggo mak jendul wis ora marem pokoke. Ora marem, nggih. Pripun kabare Pak Dip? Pripun kabare saya? Alah padune iki ya modus neh kaya. Mboten kula mireng kabar niku sajare tindak dateng Kalimantan. Heh? Dateng Kalimantan. Oh iya nek ben semono tindak Kalimantan nek karo kono di PHK Bali. Jeh menika wonten dalemipun Bapak Haji Sumarno, Ibu Hajah Umi Sarofah. Nggih. Menika netakaken Kang Putra asma Ahmad Abad Mutakin. Mutakin jan. Hebat. Nggih, ini diucap untuk Dek Ahmad. Ya. Selamat menikmati bentuknya yang baru. Loh, kok bentuk baru? Lah pripun? Lah nek di kita niku kan mesti malih anyar to. Oh iya, mbiyen cepake ngeprok ya. Andamu kok ya. Apane ya lek geng ya? Ah iya. Heeh. Heeh, Tisna. Pripun? Atur panglipur sagunge para tamu. Nggih. Iki ngiras pantes. Perkenalan aku dirimu kanca-kanca ana wengkon Kecamatan Gayam. Kecamatan Gayam, Bojonegoro. Menika langgam rumiyin ngoten nggih. Nggih, monggo. Langgam terus mawon. Langgam terus pokoke nuansa klasik. Heeh. Bengi iki. Ya. Nggih. Mula nyuwun memanikmu mawon. Memanikmu nek basa nggone dhewe to. Memanikmu. Nek basa rada lor memanik. Niku lak blok leran mriko, nggih. Basa Mas Dim ki teko aku anggo pelem. Pelemem di pelem. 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 Nggih, monggo memanukmu kepareng Rinumpoko.
ngatur memanikmu. Memanikmu keparingane Nepaka.